dangdut. Ya. Ning asli berangkat dari seni budaya klasik sinden beken. Ya ngunjuk. Sinden ki nek top ki umbene cap sikil telu. Kaki tiga kok ya. Sanes so niki lah segar. Lha kowe iki meneng apa pokoke? Badak, sanes cap kaki tiga. Oh badak. Waduh, lulange ben kaya badak ngoten. Wes jan omah. Pripun? Mun ngantukno dereng, Nduk? Nik. Alhamdulillah dereng Bapak. Panggilane ning omah apa sampean, Nduk? Kula Nik. Oh Nik. Nggih. Padahal Nik iki was-was lho, Nik iki. Nik kalih Mbak. Oh ngeten. Nggih. Tapi untuk warga mriki ya aku tak pengen sing tembang klasik mohon manut panjenengan. Upamane jineman kene, upamane nek langgam kan wis umum. Langgam iki umum. Aku jineman, ular kambang kene, mari kangen kene. Manut sampean. Ya, iso ta iki. Lah piye to? Biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi Kutut Manggung nek cara biyen. Oh ngono. Ora keteko. Ngono mesti banyolane ngono. Napa Kutut Manggung? Ora keteko. Sampeyan mboten mboten kesuwen? Napa? Kutut Manggung bawane. Mboten. Lho, wayahe wis. Lah dinyurake mawon. Ah, tenan Kutut Manggung dinekke nyongo ya gegedhen wong nglokor. Sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah. Ya, nek ngono dibawani ya Kutut Manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho. Bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean Kutut Manggung ki. Tak turke kanca-kanca sing kangen karo Kutut Manggung ini Ken kaya to Jovan. Yo keki karo Kutut Manggung ini Ken wis tak krungu dereng. Ngawur. Monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon. Slendro napa pilok nih Ken? Pilok nama slendro nduk? Halo. Cilu, Bang. Slendro. Slendro mawon nggih. Watu engikil. Wayahe. Yo. Wah. Luar biasa suarane. Ini tepuk tangan. Loh, aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi. Sok-sok enek lho, nduk njajal Kutut Manggung, aduh weteng kula lara, ngene iki dadak enek. Aduh kula kudu ngising. Ya ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeg nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Barurejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Ya. Barku ngrungokke ngeten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo Kutut Manggung njajal ndangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten mawon. Ning kaya panggah dionekke. Muni batine kanca-kanca musik kayak tembang apa iki aku kok demen. Hening plang
nduk, nduk. Awas. Awas. Alhamdulillah lahir. Bayi apa piye kaya lahir wis lahir lega lanang reng. Heeh. Dikapake pateni. Ya aja to ya aja. Keringan Wae cengkoe ngegetne kancane. Apik kok ya. jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi jam. Aja diwolak-walik to. Ya. Anggung nyaman manas batine sing nylentem kapan ya aku ndi bojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemeni iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemeni iki. Heeh. Kok muga-muga jodone akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Bagus. Iya. Slantem. Cilik no cilik. Nah. Wah. Gong. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus. Mangga. Lambange wong Jawa wong Blater ngene iki. Mangga. Panitia caos daharan. Mangga. Mangga lo Mbak Yu, mangga lo Mas diunjuk di dahar. Mangga. Tenan kok. Kutun Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutun Manggung sak Kutun Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak kang celekut. Ya, wis jan pirang puluh tahun ora krungu Kutun Manggung. Terus ke
Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat. Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Ninone ano. Ini Pak Jani kan ngetokke dompet arep elek. Nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Ninone ano. Wangi yalah wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. Niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo sumanding, ketutupan karo sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben. Menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Koramil, Pak Babinsa, Babin Kamtibmas. Terus omben hatta omben nono Ata omben ini kan lek kudu. Kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ra penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer payo. Tenang kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkem ngene lho enak. Karo ngiler ngono lho. Kaya ngomong. Ya, pakan. Manuke sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Kok sok kutuk kabeh to? Pakan nono.
dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salahne pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Oke, leres Pak Jani. Bo. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Lah. Pak Kasun. Monggo ingkang menulya Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ya miyos mriku mawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu ngene iki lek tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak ya ini. Nggih, badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun. Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalem menika tasih antusias kula kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wong ngrika lor. Wah. Ler kilen, kidul etan. Wah, ngono krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik.
Blitar. Sekali tempo sing nempuki tangan pengrapit. Pengrapit do ngantuk tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh, putri. Mbak sinten asmane? Oh, anu karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng Nduk, foto Pak E ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngono. Niku pengendara niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan ngacaku sing difoto aja tabuhe gender. Langsung Coba, Nduk. Kok foto dhewe? Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radine nganggur iki Pak Azon ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak, anu kae. Adik ini kan nah ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Deni wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Tiga cekrek. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Cium. Iki foto ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload juga sih Bang. Lu jangan jaluk foto bener pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean leren sik ora apa-apa. Abang kita mbu adem, napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun Napa, Pak? request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iku kesel ndek ini awan. Nyapa ndek ini awan.